Ya ayuhan nasu eling-eling manusa ahli Makkah tegese ahli Makkah zaman iku. Zaman iku Quran turun angger khitab ya ayuhan nas maknane penduduk napa Makkah. Lah nek sakniki nggih sinten mawon. Ya ayuhan nasu eling-eling manusa niki ahli Makkah tegese maknane penduduk Makkah. Di konteks dulu yang kena khitab Quran tentu penduduk napa Makkah, karena ya saat itu adanya penduduk Makkah. Tapi hakikate Quran nggih kabeh wong sak donya nggih kena khitabe napa Quran. Mulane kadang niku ngaji tafsir iku ya ora usah. Kula jeling didhawuhi Mbah Mun. Dawuhe ngendikane Mbah Mun ngaten, hak kowe nak ngaji tafsir nak ben alim aja sering ngaji tafsir. Kok tafsir iku kadang membatasi. Lah niku dawuhe Mbah Zubair. Kados ya ayuhan nasu kan eling-eling manusa. Imam Suyuti kuwatir manusa sapa? Tentu zaman dulu penduduk Mekah. Terus Imam Suyuti nafsiri ahlan apa? Mekah. Tapi bukan berarti khitab ini untuk penduduk Mekah, siapa saja yang kena khitab Quran. Jadi mulane tafsir kadang yang membatasi, tapi membatasi dengan makna konteks saat itu. Tapi hakikatnya makna seperti itu harus kita buang karena hakikat khitabnya Quran ke semua manusia ila yaumil qiyamah. Jadi kudu ngerti. Misalnya kalau Kanjeng Nabi dikhitabi, ya napa qumil laila illa qalila. Kum ngadeg sira, sira Kanjeng Nabi. Tapi saiki Kanjeng Nabi wis wafat, angger kebaikan sing dikhitobno Nabi ya dikhitobno ning umate ila yaumil qiyamah. Lah kenapa yang dikhitobi Nabi itu pancen sing kekasih Allah sing entuk wahyu Nabi. Mosok Allah ngendikane cung ruhin tak kandhani ya ora kenal gampang karo orang Nabi ini kok. Makanya ana kaidah gitu. Sama tak wari ilmu tafsir. Khitabun lin Nabi berarti khitabun li ummati. Saiki perintah tahajud. Kan wa minal laili fatahajjat bihi. Wa minal laili fatahajjat nafilatal lak asab ayat terus. Saiki sing dikongkon tahajud sapa? Kanjeng Nabi. Mergo Kanjeng Nabi sing tok wahyu, tentu Allah dawuhe ya ning ngarepe wong sing tok. Tapi perintah tahajud, perintah witir ya ila yaumil kiamah dan pada semua umatnya. Paham ya? Lah soal kowe ora iso protes, tapi sing didhawuhi Kanjeng Nabi Gus ra aku. Ya sing dadi nabi Kanjeng Nabi mesti didhawuhi Kanjeng Nabi. Lah aku sing didhawuhi aku sing dadi nabi. Bocah ora karo-karuan. Paham ya? Paham tenan ta ora? Yo dadi ngono iku kudu dipikir. Yo dadi sing didhawuhi nabi mergo sing kekasih, ya sing dadi kekasih pangeran Kanjeng Nabi. Lah pangeran yo maksudnya ora kowe. Ya kenal kowe tapi kan ya ora perlu dawuhi kowe wong kowe ora nabi. Jadi malahnya ana kaidah apa khitabun lin nabi berarti khitabun li ummati. Mane teng fikih-fikih kesunatan tahajud li qauli ta'ala wa minal laili fatahajjad. Kesunatan witir atau qiyamul lail ya qumil laila illa qalila. Padahal kabeh iku sing dikhitabi Kanjeng Nabi jelas ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Tapi perintah ning Nabi berarti perintah teng umat. Jadi, paham ning pun kaidah. Ya kecuali ada khususia. Tapi selama ndak ya sama. Kados niki ya ayuhan nas ya ahla Makkah. Zaman itu karena yang ada penduduk napa Mekah. Tapi ki aja terus keyakinan, oh, ini sing didhawuhi Mekah tok, nek ora Mekah ora ya goblok. Neraka Quran niku napa wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Allah ngutus kowe iku kafatal linnas ke seluruh apa? Manusia. Ittaqu wedya sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Wakhshaw lan wedya sira kabeh yauman ing dina. La yajzi kang ora iso nyukupi, manane ora iso bela, yughni tegese ora iso bela, ora iso nyemugeno sapa walidun wong tuwa an waladi saking anake walid. Fihi ing dalam yaum syai'an babar pisan. Wala mauludun lan ora iso nyukupi sapa anak, wa ya anak iku jazin misale nyukupi an walidi saking wong tuane wal maulud fi ing dalam yaum syai'an babar pisan. Manane wong kon mikir di hari mahsyar di mana wong tua ora iso nyafati anak, anak ora iso nyafati wong tuwa. Ya kula waca ngene iki sing sering dadi faham-faham tertentu sing jare ora ana syafaat niku kula waca sarai iki. Jadi gini ya. Anak dan orang tua itu kalau diputus hubungan oleh kekafiran, Maka masuk ayat ini. Kula baleni malih. Sampeyan kudu percaya kula. Karena ini khas madzhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Kula baleni malih. Anak yang terputus dengan kekafiran, maka terputus hubungan syafaat mensafaati. Tapi jika tidak terputus kekafiran, maka anak iso nyafati bapak, bapak iso nyafaati anak. Sing penting diikat oleh iman. Asal diikat oleh apa? Iman. Karena ayat ini itu tentang anak yang terputus oleh kekafiran. Paham ya? Tapi kalau ayat anak yang tidak terputus kekafiran, maka masuk ayat walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai. Orang iman dan kemudian oleh anak turunnya diteruskan imannya, maka anak turunnya yang surganya biasanya kelas D, kelas C, nanti diikutkan surganya bapak yang kelas A, asal dibantu oleh apa? Iman. Ya, ngono ya, asal dibantu oleh apa? Iman. Tapi sekali tidak iman, ini terputus ya. Sekali tidak iman itu terputus. Misalnya gini, bapaknya alim allamah, anaknya sama Wahab, anaknya mundur meneh Muin, mundur meneh Takrib, terakhir anaknya ora iso apa-apa. Era generasi ketujuh, nyuwun sewu, misalnya kafir. Anak sing iso maca Takrib tok iku sok ben swargane tetep klasik Fathul Wahab. Mergo napa? Bapake iman, asal iman lho. Itu surganya diikutkan bapaknya atau babahnya. Tapi kalau tidak iman, itu langsung terputus. Paham ya? Mergo dawuhe Pangeran yang Nabi Nuh, Nabi Nuh kan dungo, "Ya Allah, selamatkan keluarga saya." Terus Allah bilang iya, ya tak ceritanya ya. "Ya Allah, selamatkan keluarga saya." Allah jawab apa? Iya. Singkat cerita, pas ada badai, ada banjir, Kanan itu tenggelam. Nabi Nuh takok, "Innabni min ahli wa inna wa'dakal haqqu wa anta ahkamul hakimin. Ini gimana, Gusti? Kata Engkau anak saya, keluarga saya harus selamat. Ini anak saya. Anak kan keluarga inti, kok tidak selamat? Padahal Engkau janjinya pasti benar." Jawabnya Pangeran bi qala ya nuhu innahu laisa min ahli innahu amalun ghairu sholih. Sebagian riwayat innahu amila ghairu sholih. Tapi kita ikut qiraah ya innahu amalun ghairu sholih. No, anak ojo kafir itu minangka anak. Berarti kekafiran itu memutus apa? Keluarga. Tapi kalau tidak sampai kafir, misalnya bapakmu bedik, rapati sholat, terus saiki kowe dadi santri apal Quran. Bapakmu sing ora sholat itu iso mbok syafaati. Mergo dekne ijek mukmin. Paham ini penting. Dan itu jadi khas madzhabnya Ahli Sunnah wal Jamaah. Mergo idza mata ibnu Adam inqatha'a amaluhu illa min salasin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bi aw waladin soleh. Itu hadis ini kan jelas menerangkan bahwa anak itu bisa mensafaati bapaknya. Tapi ayat ini dohire tidak. Makanya kata syarahnya, kata komentatornya, yang terputus sama sekali itu kalau ada dosa kufur. Kalau nggak ada dosa kufur, maka hubungan anak dan bapak tetap dan saling mensafaati. Ini kula waca. Fahuwa tahdzirun laha minal kufri alladzi bihi tanqati'ul ansabu. Ini ayat memperingatkan kita hubungan orang tua dan anak jangan sampai terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputus dengan maksiat, pokoknya tidak sampai kafir, itu masih ada hubungan syafaat men syafaat. Bukti ini Quran ngajari kita robbirhamhuma kama robbayani shaghira. Kalau doa itu nggak ada gunanya, Allah nggak mungkin menyuruh sesuatu yang nggak ada gunanya. Nganti Allah ngutus anak kon ndongakno wong tuwa, berarti ono gunanya. Karena Allah mustahil menyuruh sesuatu yang nggak ada gunanya. Paham ya? Jadi mulane nak ngaji sing khatam. Saya nggak ada syafaat. Qala ta'ala la yajzi walidun an walad. Oleh apal Quran ayat iku tok geger kowe uduk. Ngapal ayat pirang-pirang. Ayat yang sama ada juga walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin mesti alhaqna bihim dzurriyyata. Jadi ayat itu kata. Jadi ini. Delok-delok konteks ya. Jadi ayat ini itu mirip yang terjadi Nabi Nuh dan Kan'an, yaitu hubungannya diputus oleh kekafiran. Nah, itu kalau gitu iya innahu laisa min ahlik innahu amalun ghairu sholih. Nuh, Kan'an itu sudah kafir, berarti hakikat dia sudah ada keluarga kamu karena terputus oleh kekafiran. Tapi kalau terputusnya tidak dengan kekafiran, itu masih saling syafaat men syafaat. Mergo Allah ngutus kita ndongakno wong tuwa. Nak donga ora ana gunane, berarti kowe darani Allah menyuruh sesuatu yang enggak ada gunanya. Paham ya, jelas ya? Gak diterangno ora paham-paham. Wis gumun wong. Lah iya, ngajine terjemah gawe fatwa. Kene sing maca tafsir sak boto-boto wae kaya wong awam sing ngono. Aku terjemah fatwa. Ya Allah. Ayatnya jelas. Kurang apanya? Ya kowe kurang wawasan. Bocok. Kulo nu ya ya Allah ya ono wong PD ne ngono. Cuma bola kali. Ini jelas maknanya. Ini jelas maknanya, ya jelas birune barang ini. Inna wa'da wa sak temene janjine Allah iku hakun, mesti bener, bil ba'si kelawan anane pas. Yen sampean weruh dari kula gini, Sayyidina Ali ya pernah ditanya ayat ini terus dibantah. Kata ayat ini enggak ada syafaat. Terus Sayyidina Ali mau ayat malidzalimina min hamimim wala syafi'in. Sing diilangno hak syafaat itu kanggo wong dolim, kanggo wong kafir. Jadi ora kok malil muslimin, ayat apa malil zalimina min hamimim wala syafi'in. Artinya nak wong soleh duwe hak syafaat. Sing dihilangkan hak syafaat wong napa do? Dolim, wong kafir. Jadi ayatnya jelas, ora kok angger wong mulane ngaji ngerti sekian ayat tentang syafaat. Jadi nak mulane napa sebagian ayat budi kifat kan ono ayat mana al akhilla yauma idzim ba'duhum li ba'din mesti adu, tapi illal muttaqin. Hubungan persahabatan nanti di akhirat semuanya jadi musuh. Kowe konco mbek konco, konco kekafiran, konco selingkuh, konco narkoba, tentu nanti di akhirat saling jadi musuh. Karena gara-gara kamu saya narkoba, gara-gara kamu saya zina, tentu ini jadi musuh. Gara-gara kowe aku demenan, jadi musuh. Tapi illal muttaqin, kecuali yang takwa. Kowe ngaji aku, gara-gara kowe ngaji aku roh tafsir Jalalain. Aku ngaji bangun roh Quran, aku ngaji bapak, aku iso hafal Quran, aku ngaji macam-macam. Tentu yang muttaqin kan hubungannya jadi baik. Mulane disebut al akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal mut. Nak ngono, nak muttaqin berarti saling menopang nganti ning akhirat. Nak ngono, sing dihilangkan hak syafaat itu orang-orang kafir atau orang-orang sing mitra nakale. Jadi misalnya raiso, misalnya Zaid mbek Sri tahu zino, tentu gara-gara zino Sri gelem, Zaid gelem. Nanti ini nggak bisa saling mensafaati ini karena konco selingkuh. Tapi kalau Zaid tobat terus kenal wali, terus wali ini nyafaati yo lah, ini kan nggak mitra selingkuhan, malah mitra sing ngangkat ini tobat. Paham ya? Jadi ben sampean ngerti duduk perkara ini, mana yang dinafikan syafaatnya, mana yang ditetapkan hak nopo syafaat. Kok terus ingkar syafaat, gak ono dalile. Kowe ora roh, ora ono. Ora ono, kowe ora roh kok dipadakno. Gak ada dalilnya syafaat. Kowe ora roh, ora kok ora. Karuan istisna ya al akhilla yauma idzin ba'duhum li ba'din aduwwun illal muttaqin, kecuali mereka yang. Terus ayat ini apa malil zalimina min hamim wala syafi'u. Berarti yang dihilangkan itu bagi yang soleh nggak dihilang. Sama anak sing dongane didengar Allah ya awaladin sholihin yad'u lah. Anak ora soleh terus donga bengak-bengok. Jadi nah, saiki zaman akhir sing digedhekno dongane soleh ora ono. Ya repot. Jadi dawuh Kanjeng Nabi, soleh sik lagi dongan. Ora kok dongano sik, ora usah soleh, sembrono.